Wes esok meneh dan kembali in the power meneh cah. Lah dino iki aku gak pe masak, cukup pe goreng iwak kuningan anyaran ngene iki karo cukup mung tak sambelno pecel ngono kae lho cah, ala-ala Lamongan. Lah untuk bumbune marinasi iki aku gawe dhewe, aku luwih seneng bumbu ulekan dhewe daripada bumbu marinasi instan. Lah bumbune iki nek gawe ureng iwak iku aku tak weini jinten sithik ngono wae ben rasane iku luwih enak ya gak mambu amis ngono lho cah. Lah iki bumbune bar diulek iki dikei banyu sithik wae kanggo nelesi dietrek-etrek ngene. Terus nek wis terus dicemplungno iwake sing wis bar di resiki terus diumbah ki mang dicemplungno siji-siji diolesi karo bumbune ben supaya meresap ning ngene daging-daginge. Lah nek wis diser-seri kabeh terus dicuekin selama 1/4 jam. Lah nek wis 1/4 jam iki terus aku nyiapno minyak goreng terus tak wur-wuri tepung terigu cah ben supaya engko iki nek digoreng ora mbledos-mbledos nyiprat-nyiprati wong. Lah nek wis garing sing sisae terus diwolak-walik. Lah nek wis garing kemring sing kabeh rupane kuning kecoklatan utawa golden brown ngono kae nek basa Inggrise, terus dientas gawe erok-erok terus diterusno minyake nek wis atos terus diseleh ning ngone piring. Lanjut gawe sambele pecel lele ala Lamongan ngono kae lho cah. Lah iki ana brambang goreng. Lah mbok goreng karena tak kei kemiri sing wis bar digoreng, terus tak imbuhi karonan terasi wis mateng, karonan gula abang sithik, karonan uyah cah. Terus tak ulek-ulek nganti lembut. Nek wis lembut ngene iki kaya ngene cah, terus tak sori meneh karonan apa iku jenenge tomat sing wis bar digoreng. Lah iki terus diulek-ulek nganti lembut. Lah nek wis lembut ngene iki wis siap disajikno cah, digawe mangan karonan iwak sing wis bar digoreng ki mang. Lah lalapane iki aku ana terong ceplos cah. Lah iki monggo sarapan ngene iki lho, senajan sederhana tapi rasane widuk tenan cah.